ditinggalakan Siti Korba Kang Mas. Ora tak tinggalaken karena kemene bodoh sayang. Siti Korba ora sanggup bisa Kang Mas. Kus kayak nangis sasadina pinti tuga pribasane ku wis wong karuan wis mati. Wis jare bibi mau sejene bae milih. Bibi Ona. Non. Kayak Siti Korba wis ora sanggup Bibi. Kanggo nang apa duwe Rama wong sakti lamun ora bisa nyuwarasaken nguripaken Kang Mas Bi. Warasaken sing di wong wis mati kon diwarasaken. Ya nangis sejero ati Mas wis anggeni sesampune matur kesuwun maturkeun suwun On Kula majikan aja nganti dilubung ning laler ya. pripun sih? Iya dikebuti. Sampun wae mak wis kalih kula iku tuh. Iya laler iku prep bae laler kene tuh. Sabar ndo ya. Sabar ya Nok. Sejatine singaran ajal kematian manusia iku telung perkara. Napa niku? Nomor siji kapan kita mati ora weruh. Nggih. Nomor loro apa penyebab kematian ora weruh. Leres. Nomor telu ning ngendi kita mati ora weruh. Nanging iku rahasia ning Gusti Allah. Idza jaa ajaluhum la yastakirun sa'atan wa la yastaqdimun. Baka jare Gusti Allah mati jam kuwen detik kuwen mati mangsa urung. Nggih. Rama sedih Nok. Oh. Delengaken saliramu sambate kaya grantang banyu matane kumacahkan. Nggih. Anak mung semata wayang gandrungane Rama Ki Pamayu. Rama ora mengharapkan sira nganti edan jejaranan marang wong kang wis mati. Nduk sabar istighfar astagfirullahaladzim. Rama, Siti Korba ora sanggup bisa Rama. Gusti sesampune matur kesuwun Babe Ija sing duwe estu nada minangkane sing duwe estu nada si kedung lor Babe Ija sarang Mama Haji Rabah Kedik. Oh oh la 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 la. Memang Rama berkeyakinan Duk kelawan ninggale mangkate Pangeran Surantaka ana manusia kang tindakan kang ora mengenal pri kemanusiaan, mengharapkan kematian nangis sampai ditugel mastakane. Nggih Rama, bener-bener biadab, kejem pisan Rama. Siti Korba mohon nih Rama, tolong nguripaken Kang Mas Surantaka Rama. Astagfirullahaladzim. No. Rama manusia biasa no. Baka ora oli karomah lan mujizat saking Gusti Allah ora segampang apa kang den harapaken. Nanging Rama arep takon marang salira mundu. Mangga Rama. Ari kieu kan manusia kang langka mastakane. Apakah bener yen kieu Pangeran Surantaka no? Leres banget Rama. Kula ora samar ora pangling Rama. Niki bener estu Kang Mas Surantaka Rama. Rama, simulasane Siti Korba Rama. Babe Ija minangka sing duwe estu nada si kedung lor sarang mamaku walid saking kloso kerep
mamaku walid saking posok kerep sampun lali Dadi aja gerek sira edan jejaranan nok yang nggih yen durung ana bukti kang nyata data kang bener yen iki Pangeran Surantaka. Apa maning Rama lagi merintahaken hewan kesayangannya Rama kucing Candramawa kongkon goletin dase Pangeran Surantaka. Lamun iya iki Pangeran Surantaka. Rama, Cuman sirane mudu sing sabar nok ya. kula wis ora sabar pengen bareng karo Kang Mas Surantaka Rama. Sifat-sifat kang ora sabar innallaha ma'asabirin nok. Gusti Allah seneng marang manusia kang sabar. Sifat-sifat kang ora sabar manusia kang ora duweni iman lan takwa. Ana dene benjang iya lamun iki Pangeran Surantaka. Rama cuman bisa ikhtiar, Rama cuman berusaha, nanging tetap ketentuan ning Gusti Allah. Insanu bitahir wallahu bitakdir. Ketentuan kepastian iku ing tangane Gusti Allah aja wajalah nok ya. Sareng mama ku walid kedik sesampun watur kesuwun aku walid sing duwe posok kerep sareng mama Teddy sareng Mas Pisang geni Dipai es on ya. Oleh pirang dina kita nemu mayit kian seminggu. seminggu ya. Ya ini pendapat itu kalau maya sampun mawon lah dibuang. Biona, Ya kanggo apa sih nok mau mati wis kengkenen. Rama, aja dirongokaken Biona ngomong. Dadi mengkenen on Nggih pripun kuno. ari wong dua anak iku aja maning disakiti wong sejen Nggih. dicokot lamuk gayang emang wong tuaku aja. Lah yang nggih. Apa maning delengaken Siti Korba dambahan belahan jantung tumpuan harapan darah daging yang Rama Leres. kucurahkan marang Siti Korba nanging kadya werunok aja dipaksa lamun Pangeran Surantaka iya iki wis masing perlaya suratan takdir yang Gusti Allah ora bisa disanggah marang sapa bae. Mboten Rama, kula mohon teng Rama, uripaken Kang Mas Surantaka. Lamun bisa urip maning bagian kula sing mati bareng Rama. Aja. Astagfirullahaladzim. Nah, Pengen mati bareng karo Kang Mas Surantaka, Bibi. mau bibi onae karo sapa senoke mati. Rama, Rama wong aku wong Kucing-kucinge pinter. turung teka bae. sesambet maring Mama Haji Sempur Keding sareng Mama Abu Mama Haji Abu Bakar Sidik aja lali salawase Ana wong edan nok. Oh, iya beli cari kau. Ana wong edanku. Oh, Si, ya. siapa nyembah ku on? Is, Ya. Bibi, Mana? Ayo. Enggak, gue bakal semu coro karu-karuan mana? Oh, aja. Guys, ada apakah kan? dikongkon metu Bibi. Oh, none. Bibi. Bibi, Aduh. Ojak ini suara bener. Ngomong. apa sira kenal nok Siti Korba karo Satria kieu? boten Rama, Ora kenal. boten kenal. Apa tukang kucelak yang nggawa tempurungan kucel? Majikan, Astagfirullahaladzim majikan. majikan aja keder lan aja bingung majikan.
Kula sebenere matur kesuwun majikan. Sinten Rama? Astagfirullahaladzim ger. Bawa rasa isun durung pernah ngupai tulung marang sira. Durung pernah ngupai bela tu. Apakah dari kesusahan marang satria? Siapa sira sejatine? Sarang Mama Iin Sindu istana kami sarang Bunda Cici Bunda Jun kadung sing hormati Mama Haji Jun. Sapangger sejatine saliramu. Lamun sampean lan majikan rasa keder lan bingung ning saliran Isun, sapa sejatine? Sing awit isun dipupu ning sampean. Dina berganti minggu, minggu berganti bulan. Sing awit kula kongkon turu ning depan pawon, kula bagen bae. Kula dipai bantale nganggone oman, kula gelem bae. Baka kula pengen mangan dipai ndas petek kah ning wong kuwen sing raine kaya iwak buntek ya gelem bae. Indah kula mau ngempani ka kucing. Ka merasa. Indah-indah mangan enak. Kuwen pada mangan sate. Iya. Yen sing nyerus putih kecape. Kula majikan sing dilatih sujene. Kapan sih? Baka kula munggah pengen anak kemule turu bareng karo wong sing kaya raine iwak buntek. Bu temen gak? Kulane dipadali majikan. Ayah sengit sama. Ngimpi tepriwen bocah ge. Ya kayak ya maklum bocah nom-noman zaman segini suka kadang-kadang lenyap majikan. Kayak Baka turu ngabrak-ngabrak. Lebak yene abu gede pisan. Ish, aja buka kartu. sira iki mabok ngger ya. Yang Boten majikan. Bokat pengaruh-pengaruh alkohol ya. Sanes kula hestu. Lah, ya tapi kan kejadian-kejadian Kang Den sampai akan marang saliramu sejatine onah ya durung pernah, Derek. senajan isun ki pamayung ya durung pernah, ngger. Ora mengenal ning diri sun. Ya kapan ketemu nih wong kenal iku kan wiwiting tresna sering ketemu baru kenal ya. Lamun sampean beli weruh lan beli mengenal ning dirine isun. Isun kucing mau majikan. Kucing. Ih, Kucing. Kok gak punten Kang? coba bokatan kula pernah ditotok karo susruk ki. Masih ana belange ning wong kuwen. Pernah aku laki notok kucing kepen melecatan nih mah. Amun tak telang bener penapan majikan. Kucing Candramawa. Isun sejatine. Astagfirullah. Ile bagian pitake amba ditotok karo susruk. Seallah. Iya. Pengennya tak totok nasik glatok. Sira siapa pak? Ayo kalau mau belum aja mangani kun ngawel maning iwak sing bener. Nyawel tak glatok Ya pengen iwak majikan maning-maning dipairi. Kodengin. Astagfirullahaladzim. Aneh tapi nyata yang ger. Jadi asal muasale kucing Candramawa sejatine saliramu. Nggih. Nah bisanya jadi kucing apa-apaan? Kula ku majikan sebenere mah dudu sepapak karo manusia kang ana ning alam bumi kene. Kula sing kayangan. Bobo mas. Kula keturunane widadari. Bisanya jadi kucing ana ning dunia, ning alam jagat apa kejadiannya? Senalika mau kula pengen memiliki laiku ilmu Candramawa. Akhirnya kula mangun tapa berata muja semedi
kabeh bidadari sing jumlahe 40 nganti demen kabeh ning kula dikutuk ning ibu majikan. Oh, jadi singaran mantra atau ajian Candramawa iku semodel pengasian. Bida daripada demen, akhirnya ibumu amarah nafsu mudal. Dikutuk jadi kucing mau. Nah, lantas apa jare pangandikane ibu nalika ibu ngupai nikah? pitutur lan weling kali kula. Ayo sira aja ning kene aja ning kayangan mudun ana ing bumi. Lamun sira durung bisa nulung manusia, lamun ora sira bisa membantu manusia kang lagi kesusahan atau nguripakan manusia mau, sira beli kena balik ning kayangan. Bobo mas. Justru kula ki gawang majikan. Kini duduk tempurung kucelak duduk. Sanes. Ya isun kan ngongkon saliramu kok kon goletin dase Pangeran Surantaka. Niki mastakane Surantaka. Hah? Coba nok dideleng bener belin dase Ya Surantaka. Allah. Dideleng. Coba buka Bi. Ya Allah. Rama. Kang Mas. Wis Mas. Kang Mas. Ya Allah. Rama. Ndeleng awak nangis, ndeleng ndas nangis maning. Kang Mas. Apa sampai na ini begini Kang Mas? Nok, Rama. ya Allah. Sira unggal dina nangis, unggal detik nangis. Rama rasa ketua nok. Alah. Aduh. Rama ora tegel ndeleng saliramu sambate kaya gerantang wong ayu. Kang Mas Surantaka bener wis perlaya Rama. Lamun Gusti Allah wis mastiaken ana jodoh insyaallah. Pangeran Surantaka bisa balik. Pulih kaya mau nok. Rama. Sabar ya nok ya. Tolong buktikan kasih sayang Rama di sini korban Rama. Kula pengen dadi siji karo Kang Mas Surantaka Rama. Iya nok sabar ya nok ya. Rama nek ketua dalam siranggal detik unggal menit nangis. Kang Mas. Bukan kenang penyakit. Sampai tiga bisa ninggalakan sisi Sampai tewelas asih Mama Haji Rabah Minang kasih yang paling sayang dewe. Kang Mas. Oh. Sabar wis aja nangis penok ora ngger kabila wastu. Sumangga majikan. Apa kelanjutannya saliramu? Apakah tetap kelawan Kipa Mahyung? Rama. Ngejerit maratan langit, ngeceak maratan jagat. Kang Mas. Melu Kang Mas. Sareng mimie pingki sing duwe plasak kerep. Sesampune matur kesuwun mimie pingki Apa kabila wastu? Majikan, kula durung rela, durung sampurna, nyen durung Surantaka bisa waras.
melangoli kutukan saking Kanjeng Ibu kula badhe nyakseni majikan. Lamun mengkonon kapila wastu sira sesambat ting penghuni kahyangan ongkoi sunar ngumpulaken anak-anak yatim arep ngumpulaken wong-wong kang soleh lan soleha tokoh-tokoh ulama ning sejabane ning alun-alun kita nganakaken istiqosah didasari kelawan iya kana budu wa iya kana stain. Kepadamulah ya Allah kita menyembah, kepadamulah ya Allah kita minta pertolongan. Lamun iya Pangeran Surantaka durung takdire mati, insyaallah doa-doane anak yatim, doa-doane anak kang soleh lan soleha, doa-doane para ulama kaum muslimin lan muslimat bakal diijabah marang Gusti Allah. Kapila wastu jaluk bantuan ning penghuni kahyangan Mangga majikan. do Rama, ditempelaken Rama. Tapi engko Rama arep istiqosah ning jaba Ki Rama, bare dibantu kelawan kidung-kidung kang ngundang para dewa termasuk penghuni kahyangan. Rama arep ngumpulaken wong kang soleh soleha yatim piatu doane diijabah marang Gusti Allah. Ki Mangga Rama. Sarang babe ija keding minangka sing duwe estu nadat si kedung lor. Sarang mama haji abang keding Wong kan gawe lantaran Wa ona non isu narepan sambat-sambat ning ibu kanganan ning kaya konon majikan nom Iya, bareng-bareng tetungga iya mengko bakal anak siliran angin saking kahayangan membantu anak ing Surantaka. Lamun iya Surantaka durung teka ngajale bakal waras beluya jati temening beluya. Duh, ibu kapila wastu durung sampurna bu nulung ananing manusia kang sumrambah ning bumi pertiwi. Ibu jaluk siliran anginmu bu. Itu yen besok mariang eman yen wonten gerhana sasi lintang alit kumelare siti srengenge gambar lima sewicitan anori kejabasun lawan sampeyan benjang yen sampun akhir zaman mong bisa mong belas selawase pengen urip bebarengan pengen urip
karuan mati wi angker be priwen ka mati. Delengen dase wis rapet durung. Ya wis rapet karuan tak deleng rapet anune. Maka durung rapet kari dibopong be digawaning tukang las. Tukang las ya dinangepe wesi. Piona. Tuku lipok. Kulite kang ngono mah. Ih. No. Idi. Piona. Apane ngedeteng kuno? Kono. Ah. Ci. Ngelumpruk maning on. Wah. Ya Dewa ya Sang Bedara, Ibu matur kesuwun Bu. Iku aku tertolong, aku bakal mulih ananing kayangan. Kang Mas. Durung eling kuno majikan nom. Disawani enake mati Durung sawani. eling. Disawani ya. Sawani ning bibi benok endah. Aduh. Masa mandia coba bibis nyawani. Aja. Priman. Sirama mambu jengkol. Gusti. Mulai eling majikan. Kang Mas. Masih durung sadar. Mati mana? Gara-gara deleng sirah mati maning. Oh ya kita mati panin dulu. Kayak kom. Ini ya. Majikan bocah ini kudu dialih. Kayak mau bibi maning jadi aku kutangi maning. Nyusup sirane. Kau nyusup. Kang Mas. Beli mati bahkan deleng majikan mah. Ngimpi apa sih kenyataan? Durung sadar. Baru sadar ya. Apakah isun iki wis mati ananing sejen alam? Ana widadari ayune kang aluwi-luwi. Ana widadara gantenge tanana banding. Durung sadar. Durung sadar. Widadari mudun sing kahyangan. Iya. Widadari Pada baik kayak kenen gak widadari nih kan. mudun sing kandang wedus. Puas. Ya. Kayak kita pedang wedus. Majikan. Waktu nelangka maning wisana getaran isun arep mulih anaing kayangan. Arep mulih maning. Menusa tak tulung wiswara 10 ya jati. Sampai akan karo majikan nom aku arepan balik anaing kayangan. Ona Hati-hati. kok menawa semene ketemu karo isun selamat berpisah. Kang Mas. Wah, iya kita wis mati. Wah. Durung Kang Mas. Widadara mau hilang tanpa gerak. Kodengin gak? Kang Mas. Siapa sampeyan? Oh, Payweruh, di Payweruh. kula. Iya. Siti korba demenane sampean. Siti Korba. Nggih. Sampeyan siapa? Siti Ona. Abe Raja Melayu. Siti Ona. Iya, sehari-hari ini celuknya Ona. Lanang tawadon sampeyan. Insya Allah. Mas ya wadon. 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 Iya ari diarani lanang ana susune. Ya iya. Ari diarani wadon sikile kaya tukang beca. Iya. Kusin ajawas-awas nung sikil dah mas. Raine oli nyewa pira. Dia kebekedok jol. Mas belum nyewa rambut rai asli ini mas. Oli beli lamun diurip kuwi karo TV hitam putih. Udah enggak. Kusin turun pikarin tempat tidak akan raya apa. Dudu rai sewan dudu apa. Wong semono rayane ambane kupinge cilik kaya kupinge ula. Enak bayar terakhir dari ngomong. Siti Korba. Kang Mas. Apane Siti Korba iku? Minangka pembantu Siti Korba Kang Mas. Pembantu. Pembantu. Isun melas ndeleng onah pembantune Siti Korba. Iya ta mas. Iya. Bisane malas priwen mas. Wong tua isun mati isun ora nangis. Ya pasti mangsa. Pokat wis tadi suratan takdir. Bener.
Rama isun mati isun ikhlas karena manusia kabeh bakal mati. Bener. Tapi bahkan deleng sampean kulaku ngenes. Bisa ngenes. Wis blesak urip pisan. Ya jadi gawa gak mas wis nok gladenian nok ya. Kok bibirnya mesor bendara ya. Sampai harapan bi. Wis mesor bendara mang sangat bibir sinok ya isin bibir kesirian. Ngerti ya bi. Iya. Ya wis terus mana? Singado ya bi. Siti Korba. Jauh timbalan Kang Mas. Aneh tapi nyata ing sejeroning urip lan keuripane isun Surantaka. Sanalika mau isun pitotama kelawan selang kuning. Sehingga isun ditibani ajianeng selang kuning kang pamungkas isun ngentak ing Siti Buntala. Akhirnya isun ora inget apa-apa. Ananging sawise isun eling bisa ketemu kelawan Siti Korba. Lamun oli Surantaka pengen takon. Sekaligus pengen pisan membalas budi jasane wong sing wis nulung maring jiwane Surantaka. Sapakah sing nulung jiwane Surantaka sehingga Surantaka waras waluya jati temak ing waluya. Kang Mas. Ya. Lamun sampean takon sapa? Sejati teh kang bisa nguripaken maning sampean. Ya. Ora sejen Kang Mas. Sapa iku? Ila wong tuai kula ramai kula dewe. Wong tuane Siti Korba. Leres Kang Mas. Kang Mas. Sampaikan maring wong tuane Siti Korba Surantaka ngucapaken matur kesuwun sanget. Jasane wong tuane Siti Korba ora bisa dituku kelawan apa bae lan ora bisa dibayar uga ditebus kelawan apa bae. Tangi Kang Mas. Lantas kelawan jalan apakah Surantaka bisa membalas budi jasane wong tuamu Siti Korba? Tangi Kang Mas. Aja nunduk mengkono. Siti Korba penjelasaken. Ya. Apa mulanya Rama sampai tekan kepatiwasa. Ngongkon kucing Candramawa. Golati mestake sampean. Cuma semata-mata Kanjeng Rama sayang ning kula Siti Korba. Ya. Karena kula memang senyatanya demen banget ning sampean Kang Mas. Tapi wong sing disenengi tiba-tiba wis perlaya. Apa manis sampai tekang ditugel ndase Kang Mas. Siti Korba orang kuat Kang Mas. Siti Korba. Iya Kang Mas. Apakah Siti Korba sadar lan apakah Siti Korba didasari kelawan ucapan kang tulus ing sejeroning ati tanpa pemikiran kang jernih? Apa Siti Korba ora weruh sapa sejatine Surantaka? Maksudnya Kang Mas? Surantaka wis duwe keluarga. Anggrum Sari sekar kedatone wong Cirebon. Kang Mas. Ya. Siti Korba weruh yang sampean wis duwe wis. Sing sebenarnya kula ketemu karo sampean cuma Siti Korba lewat impian. Ngimpi? Iya Kang Mas. Berarti ngimpimu bakal jadi kenyataan. Cintamu tak terima maring diri Surantaka. Ananging isun masih durung yakin lan durung percaya bahwasane cintamu setulus hati maring diri Surantaka. Tapi terus terang Surantaka laksana sang pengembara sawise duwe istri sekar kedaton Anggrum Sari. Isun laksana mengembara sampai ning ujung petualange wis berakhir kelawan tujuane singgah maning ning diri Siti Korba. Kang Mas. Ya. Senajan Siti Korba rela diwayu, rela ditelu. Karena kula banget demeni sampean Kang Mas. Mengkonon. Kanggo sing duwe istana keramik ora ketinggalan kanggo Bunda Yuli lan Kang Tonoy Kedik sing duwe kawasan Jimret, Kang Alan, Kang Caca sing ana ning Tugu, ora ketinggalan kanggo Neng Christine, Bunda Dewa sing ana ning Taiwan.
yen wis kelingan ningati rasane biar-biaran. Kanggo mamaku Alif sing duwe rasa kerep. Kang Maman, mamaku Alif. Mamaku, Mama Jiraba, mamaku. Kelingan manis neseneng. Mamaku Alif. Mama Iin sing duwe istana Kelingan sing duwe toko lolo. Hah? Sing Bunda cuti Cici, model. Bunda Cici. Kaya kebayang mamaku yen wis kelingan ningati rasane biar-biar. Kangge nok tati sing duwe junti Bunda Yuli, Kang Tono, Mama Jiraba, Mama Ji Abu Bakar Siddiq, Mas Bambang, Mama Reva, Mama Iin sing duwe istana keramik. Kanggo Nogdani Ariyanti. Para kalian kanggo mamaku Didi. Aduh sayang pujaan ning ati yuk pada kita madu janji. Kanggo nok tati saking Junti, Bunda Yuli, Kang Tono. Najan apa sing bakal terjadi, tresnaning ati ora lali. Bulan lanita melunya jeli minangka saksikan abadi. Sun rela dadi beban Kanggo Ajiraba, kelimbang yen ora laksana. Muga Gusti Kang Mahasa ngabul segala cita-cita. Kanggo Bunda Nelson, Kang Kaji Mukromin, sing duwe make up artis, Ambo Oscar. Kanggo Bunda Haja Nelson karo Kang Haji Mukromin iki. Mamaku Ali, mamaku Didi. Kanggo Papa Revan, Bunda bareng Mas Haja Bambang. Nelson. Mama Jiraba, Mama Jiraba, Mama Jiraba, Pujaan ning ati Mama Jiraba. Yuk Wong tua sing paling boral. kita madu janji. Sing bakal terjadi, tresnaning ati ora lali. Bulan lanita Lintang melunya jeli minangka saksi kang abadi. Papai Krishna, lawas jamane Bunda Haja Nelson, Mumbara katresna asmara Bapak Haji sembuh kaya kebayang Bapak Haji Abu Bakar Siddiq, yen wis kelingan ningati rasane
kayak sejagat buana. Kebahagiaan isun cuma karo sampean Kang Mas. Tulung gawan Siti Korba mendi baik Kang Mas. Siti Korba. Daud timbalan Kang Mas. Ya tentunya orang segampang apa sing diucapakan maring saliramu. Maksudnya Kang Mas? Iya lamun Siti Korba arep melu digawa tentunya diawali kelawan pernikahan dingin atau walimatul urus. Perkawinan ora gampang. Tentunya kudu izin dingin karo wong tuamu. Kang Mas, Iya. wong tua Siti Korba pasti setuju Kang Mas. Rama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi bener nduk kian Pangeran Surantaka. Gila ras Rama. Memang sengaran jodoh iku krama gobidanok ya. Asam di gunung, garam ning laut ya ketemu ning sejorone sayur asem. Ikulah jodoh. Sekalipun Surantaka wis mati, tapi bakal Gusti Allah duweni sifat kun fayakun, ketemu mangsa burunga. Cuman ger Kaulah dalam. lamun dipercaya isun ramane Siti Korba. Kula ngucapaken matur kesuwun sangat Rama. Ingkang pertami syariat melalui panjenengan kula bisa waras waluya jati-jati temaing waluya. Ingkang kaping kali etang-etang kula anebus jasanipun panjenengan. Siti Korba badhe kula pinang, badhe kula lamar sebagai calon pendamping uripe Surantaka. Keterima ngger ya. Tentunya Rama bakal dua anak perawan, dua laki. Bolong pikirannya Rama ki plong. Salah Rama. Yarine pikirannya ki prasa plong lah kono. Maksudnya bebas pikirannya. Iya Ya bebas. tapi aja bolong. Yarine bolong pikirannya ndo ya. Cuman mengkenen ger Pangeran Surantaka Nggih. sedurunge walimah arus ijab kabul ya. Tentunya hari wong perkawinan iku mudu ngundang naib lebih saksi go Rama ya. Nggih. Memang hari ngawinaken mau wong tua kewajibane nanging mudu diweruhi marang pemerintah sedepan. Nggih. Artinya Rama pengen weruh kisah dumadine sira ajal kematian. Ya bu menawa bae wong salah ketara wong bener ketenger deh. Oh mekaten Rama. Iya ger. Ananging sederenge kula nyeritakaken apa sing terjadi maring diri Surantaka. Apakah sampean siap anggene mirengaken napa ingkang dados pangandikane kula tentang ceritaning kula? Pokoknya Rama beli bakal turun ger sampai berakhir kisah cerita kematianmu. Rama, sanalika mau isun meneng ning Cirebon Girang ngawulang kabeh para santri ing Cirebon Girang. Ananging di saat kuwen salah sewijining peristiwa kang menimpah maring diri Surantaka nggih menika ilange garwanisun Anggrum Sari Sekar Kedaton. Yen sampeyan pengen unik kelengkapan cerita tentang pribadining Surantaka ki mengkenen ceritane. Kidra lumaku wajah jangan minangka sing duwe kombo Mas Gajong sampun sareng Bunda Haji Nelson saking Sukatani Dewi. Mama Haji Rabah sampun ngelam.
sapi Bunda Hajanil Sehet minangka saking Sukatani sareng mamae Pinky Mimie Pinky gede Mimie Pinky sing duwe plasaker sareng mamaku cili mamaku Walid menak kasim duwe plosok kerep sareng Bunda Cici Bunda Jun keding lalalalalalalo sareng Babe Ija keding si duwe estunada dewe Babe Ija si duwe estunada sisi kedung sareng nang ala nang ayo keding sareng Kang Cacai keding minangka sakit tugu sampun